Hadirin rahimakumullah, langsung materi. Berislam dengan Islam yang asli wajib. Berislam dengan Islam yang orisinil wajib. Jangan berislam tapi dengan Islam yang palsu. Jangan berakidah tapi akidah yang menyimpang. Halo? Jangan berislam tapi Islami sudah dirubah-rubah. Monggo sedaya tetap nyepengi Islam sing asli seperti Islam yang diajarkan kanjeng Nabi dan dipraktekkan bersama para sahabatnya. Nggih punika Islam ahlus sunnah wal jamaah. Halo, ngaji nggih? HP ini ra penting, ngaji mawon. Kanjeng Nabi dawuh, ngaji mawon. Iftaraqatil yahud ala 71 firqatan. Sing mburi aja rame. Niku rame enten napa niki? Aja rame. Niku rame, krungu. Lek rame ngadoh ae. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Waftaraqatin nasara ala sintaini wa sab'ina firqatan wa sataftariqu ummati ala talatin wa sab'ina firqatan kulluha finnar. Biyen Yahudi pecah dadi 71 golongan neraka kabeh. Biyen Kristen pecah jadi 72 golongan. Nabi Isa nggak pernah mengajarkan sembahlah aku. Tapi kadah tiang Kristen malah nyembah Yesus, nyembah Nabi Isa. Kristen pecah jadi 72 golongan. Kabeh kuwi mlebu neraka dirose Nabi. Besok umatku bakal pecah jadi 73 golongan. Kabeh ora bener, kabeh menyimpang, kabeh sasar, calon yang mlebu neraka kecuali satu golongan mawon. Wama al firqatun najiyah ya Rasulullah. Nopo satu golongan sing selamat niku wahai Rasulullah? Nabi menjawab, ahlus sunnati wal jamaah. Golongan ahlus sunnah wal jamaah. Sahabat tangklet malih, nopo golongan ahlus sunnah jamaah niku? Golongan ahlus sunnah niku ma'ana alaihil yauma wa ashabi. Golongan sing podo dengan yang kita ajarkan dan kita praktekkan hari ini bersama para sahabat. Para rawuh, bakdo Kanjeng Nabi sedo, Islam diterima para sahabat. Siapapun yang berislamnya nderek sahabat, bener. Nabi dawuh, ashabi kan nujum, bi ayyihi muqtadaitum ihtadaitum. Sahabat saya ibaratnya bintang di langit. Kalau kamu sedang berlayar di tengah laut, pengen weruh arah, lihat bintang. Patokan arahnya pakai bintang. Kalau kamu patokan arah pakai bintang, enggak kesasar. Sampean berislam manut sahabat, nggih slamet, mboten kesasar. Sahabat sedo Islam sampun diajarkan kepada murid dari para sahabat, nggih menika tabi'in. Sinten? Tabi'in sedo sampun diajarkan kepada muridnya, namanya tabi'in. Nah, tabi'in niku lho zamane Imam Madhab. Kita lek nderek Imam Hanafi berarti nderek tabi'in. Kita lek nderek Imam Maliki berarti nderek tabi'in.
Kita lek nderek Imam Syafi'i berarti nderek tabi'in. Nah, tabi'in Imam madhab niku angsal ngilmu Islam saking tabi'in. Tabi'in angsal ngilmu Islam saking sahabat. Sahabat angsal ngilmu Islam langsung saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nek kita kepengin nabi, pengen podo nabi, kudu lewat sahabat. Lek kita pengen podo sahabat, kudu lewat tabi'in. Lek kita pengen podo tabi'in sahabat nabi, kudu lewat imam madhab. Paham napa mboten? Monggo NU tetap nderek madhab, ojo tolah-toleh. Utamanya di Indonesia madhab Syafi'i. Kula memberi contoh yang nderek madhab berarti ahlu sunnah wal jamaah mangke sesuai dengan hadis Bukhari Muslim. Berarti podo nabi, berarti bener. Sing ora melok madhab ternyata banyak yang menyimpang dari hadis Bukhari Muslim. Berarti mboten patek mboten pati ben. Contoh hadis Bukhari nomor 1010 niku ajaran tentang doa tawasul. Tawasul ini mengatakan jenengan teng makame Mbah Mutamakin misalnya, jenengan teng makame Mbah Zubair Sarang, jenengan teng makame Mbah Munawir Kerapia misalipun, Mbah Umar Solo misalipun, di depan makam zaman ndonga teng pangeran, ya Allah kula nyuwun teng panjenengan Gusti kanthi wasilah keramate Mbah Yai niki supados anak-anak kula dak saged alim-alim kados anak-anak Mbah Yai niki. Amin Allahumma. Niku ndongane teng sinten? Ya Allah lah. Njaluk napa? Njaluk supaya anake alim-alim. Carane njaluk dos pundi? Carane njaluk nyebut keramate wali. Ya Allah, kelawan wasilah keramate wali niki kula nyuwun niku jenenge tawasul. Napa musyrik? Mboten. Wong njaluke teng pangeran kok musyrik. Napa bid'ah? Mboten. Wong hadise Sahih Bukhari kok. Lek Sahih Bukhari berarti sunnah, bukan bid'ah. Hadis Bukhari nomor 1010 mekaten, Allahumma inna kunna nastasqi ilaika binabiyina fatasqina wa natawassalu bi'ammihi fasqina faisqaul. Ya Allah, kanthi wasilah syafaat Nabi kita para sahabat nyuwun udan, Allah nurunaken udan. Ya Allah, kanthi wasilah keramate pamane Nabi namanya Sayyidina Abbas, kita para sahabat nyuwun udan, Allah juga paring udan. Sahabat memberi contoh dalam hadis Bukhari, donga njaluk teng pangeran tapi dadak nyebut syafaat Nabi, nyebut keramate Abbas pamane Kanjeng Nabi. Kuwi lho jenenge tawasul. Paham napa mboten? Kita NU ahlu sunnah wal jamaah nderek madhab Syafi'i, donga biasa purun, donga mawi tawasul juga purun. Tapi begitu jenengan keluar dari ahlu sunnah wal jamaah melok Wahabi misalipun, mengke dijak ngaram-ngaramne tawasul, makane tetep nderek ahlu sunnah wal jamaah supaya napa? Ben sami kalih ajarane Kanjeng Nabi. Dil apa ora iki? Tawasul nggih. Tawasul damel amal nggih angsal. Jenengan mau selawat ping 1000 sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad. Biasa sing mondok Lirboyo
diijazahi maca selawat ping 1000 bendina. Engke nek malam Jumat kon maca ping 10.000. Ben alumni uripe barokah. Bakda maos ping 1000 terus ndonga, ya Allah, kelawan barokah maos selawat ping 1000 kula nyuwun diparingi jodoh ingkang ganteng, alim. Halo. Kok ora amin-amin iki piye to? Napa? Mantu. Kanthi barokah mas selawat ping 1000 ya Allah, kula nyuwun diparingi jodoh tiang jaler ingkang ganteng, sehat, alim. Halo. Rezekine kathah, loman, setia, mboten wayoh. Amin. Amin. Monggo niku jenenge ndonga teng pangeran, tawasul dengan sholawat yang dia baca sendiri ping 1000. Jenengan nyuwun 1000 bentungane mandi pas duwe rada kathah, bocah-bocah yatim teng kampung sampean paringi dhuwit 200.000-an. Nggih ta? Bakto niku ndonga ya Allah, kanthi barokah kula gawe marem atine bocah yatim. Muga-muga juga gawe marem manahe Kanjeng Nabi, sebab Nabi karo bocah kuwi padha-padha yatime, senasib sepenang kanthi barokah gawe marem atine bocah yatim, kanthi barokah gawe marem manahe Kanjeng Nabi. Ya Allah, kula nyuwun dipun takdir anggen kula dodolan saged laris, saged lancar, badine kathah, rezekine barokah. Contoh ngoten niku jenenge contoh doa tawasul. Sing boten tawasul ngene, ya Allah kula nyuwun rezeki tuku laris, amin. Niku jenenge nyuwun ngono tok, ndonga ngono tok. Lek ndonga tawasul, ya Allah, kanthi barokah Mbah Hasyim Asy'ari ingkang punapa kula termasuk penderekipun anggota NU, kula nyuwun kanthi keramate Mbah Hasyim Asy'ari, anak putu kula ditakdir alim-alim kados anak putune Mbah Hasyim Asy'ari. Kuwi jenenge napa? Doa tawasul. Tetap NU nggih? Tetap NU nggih? Ahlus sunnah wal jamaah padha karo hadis Bukhari. Nomor kalih, hadirin rahimakumullah, menawi kita nderek ahlus sunnah wal jamaah di Indonesia, Nahdlatul purun nyelamati bapake napa mboten? Purun nyelamati ibuke sing sedo napa mboten? Purun. Selamatan kuwi ngawontenaken sedekah sak kadare, sak kuwate. Terus niat ganjaran sedekah niku dikirimaken, dihadiahaken kangge mak bapak sing sampun sedo. Kuwi jenenge nyelamati bapak. Kirim donga. Teng kita dilampahi napa mboten? Diajarkan napa mboten? Yakin mayite oleh ganjaran napa mboten? Nah, di luar kita diharamaken selamatan niku. Di luar kita didoktrin ganjarane ratekan ngoten niku. Padahal hadis Bukhari nomor 2023 wonten sahabat Ansor matur, Nabi, mak kula sampun sedo, menawi kula ngawontenaken sedekahan, cara kene jenenge slametan dah. Ganjarane kula niatke kangge mak sing sedo. Napa ngoten niku angsal? Nabi jawab, "Na'am." Napa ada manfaatnya untuk yang mati? Nabi jawab, "Na'am." Napa mak sing sedo angsal ganjaran? Nabi jawab, "Na'am." Berarti NU padha niki napa beda? NU ngolehne napa nglarang?
NO yakin enek gunane napa percuma? NO yakin mayite oleh ganjaran apa gak oleh? Podo hadis Bukhari lho para rawuh. Kita tiang awam sing rako bermondok, kita tiang awam sing rako berngaji Bukhari Muslim pun derek NO mawon pun. Lek derek NO sing berfatwa niku kiai, sing kiai niku mbiyen mondok puluhan tahun, dan setelah mondok pulang mendirikan pondok, ngajar teng pondok puluhan tahun. Kados kula niki ndamel pondok mulai tahun 94. Sakniki 2025 sampun 31 tahun. Kula niki mucal teng pondok. Lah niku lamun sedina paribasane mung mulang sak lembar. Paribasane lho. Sedina mung sak lembar. 10 dina pirang lembar kuwi? Lho. Setahun 360 dina toh? Nggih. Misalnya dikurangi libur-libur, karek 300 lembar setahun. 10 tahun pirang lembar? 3.000 lembar. Halo? 31 tahun pirang lembar? Niku tasik kiai cilik-cilikan ngeten niki. Napa malih Mbah Warman Surlirboyo sing mulange wis 50 tahun luwih. Iso-iso wis 60 tahun. Wong sakniki Mbah War umure pun sekitar 86. Lek mulange mulai umur 26, berarti Mbah War mulange wis 60 tahun. Lah 60 tahun iki pirang dino? Jadi kiai teng pundi-pundi niku wis jelajah maca kitab sak pirang-pirang. Wong bentino penggayane mulang kitab. Lamun kula menganjurkan derek kiai mawon. Lah ya wis bener toh? Halo? Derek NU mawon. Apa kok derek NU? Sebab NU niku sing berfatwa para kiai. Dan para kiai memang layak dan berhak berfatwa krono memang ngalim tenan. Kiai ngalim tenan mondoke dangu mulange yo dangu dong. Apalagi kathah kiai pengangguran. Arang lo kiai dadi dosen, arang kiai dadi camat, enten. Arang kiai jadi kapolsek, nggih. Arang kiai jadi lurah. Rata-rata kiai iki ra dadi apa-apa. PNS mboten, kepala sekolah yo mboten, camat yo. Berarti pengangguran apa mboten? Lho. Pengangguran dong. Gara-gara kiai kathah pengangguran niku wiritane kathek, mutolaah kitab ya iso kathek. Gara-gara kiai pengangguran maca kitab sempat, mutolaah kitab sempat, mulang kitab ya sempat, ngarang kitab ya sempat. Kuwi lho kiai-kiai sing mimpin Nahdlatul Ulama dong. Nderek sinten? Derek NU kalih NU dibimbing derek Ahlus Sunnah wal Jamaah, derek madhab Syafi'i. Lah jebule madhab Syafi'i Ahlus Sunnah wal Jamaah podo karo hadis Bukhari. Mriki wonten sortanah. Sortanah niku lek enten tiang sedo mayit sampun dikubur, cekap tonggo-tonggo tamu-tamu dipinarake teng dalem, diparingi dahar genduren. Wonten nggih? Di luar NU Bu ceramai ngeten, haram masak-masak di rumah duka.
Ngono kuwi ceramahe. Haram makan bareng kenduri di rumah duka. Ngono kuwi ceramahe. NU malah masak. Nggih. Tamu-tamu diparingi dahar jenenge sor tanah sing podo hadis Bukhari bener, sing nabrak hadis Bukhari salah. Hadis Bukhari nomor 5417 pinten gangsal 1917 ngeten nalika ndara Siti Aisyah garwane Kanjeng Nabi keseripan kathah tiang-tiang ibu sami rawuh takziah bareng mayite wis dibuldane dikubur sing takziah niki sami wangsul tinggal keluarga sanak famili tonggo konco sing boten wangsul. Saat itu kalih ndara Aisyah tamu-tamu dipinarake diparingi dahar jenenge talbinah, cara mriki jenenge sor tanah. Terus Nabi dawuh at-talbinatu mujimmatun li fuadil marid. Talbinah sor tanah ngeten iki iso gawe ayem atine wong sing tasmari kesusahan. Hadis Bukhari lho niki. Hadis Bukhari niki sahih napa mboten dhaif? Hadis Bukhari lho jawaban sahih napa ora dhaif? Sahih nggih. Lek hadise sahih sunnah napa mboten bid'ah? Hah? Sunnah alias mboten bid'ah. Berarti NU nglakoni bener apa ora salah? Bener napa mboten salah? Kandhane ora percaya. Tetap NU lho nggih. Niki lek mboten NU dipentelengi mawon punyai. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Monggo tetap NU, alasannya sederhana. Yang apa kok NU? Ben Islamku sesuai dengan Islam yang diajarkan dan dipraktekkan Nabi bersama para sahabat. Kuwi lho jenenge ahlu sunnah wal jamaah. Ma'ana alaihil yauma wa ashabi. Ahlu sunnah wal jamaah punika golongan sing podo karo aku lan podo karo sahabatku. Dil Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Mriki enten boten slametan ngantos 7 dinten enten to? Lah kuwi padha karo hadise Kanjeng Nabi. Hadisipun danten kitab Ad-Dibat, syarahnya hadis Sahih Muslim juz 2 halaman 490, riwayat Tawus Sahih. Hadis kedua dari kitab Al-Hawi lil Fatawi juz kalih halaman 178, riwayat Imam Atok juga sahih. Hadis selek diterjemah makaten, wong-wong sing wis sedo niku sakjerone 7 dina bakal nampi coba pitakonan saking mungkar nakir. Pramila menika keluargane dipun sunnahaken bersedekah makanan selama 7, sedekah panganan selama 7 hari, ganjarane kangge sing mati. NU nglampahi napa mboten? Nglampahi napa mboten? Lek nglampahi tibake padha hadis sahih, berarti bener apa ora salah? Lho, bener napa mboten salah? Ya bener ya ora salah. Tetep nderek NU mawon. Penak lho para rawuh melok wong NU wis weteng wareg, ngrasakne gurih, penambahan gizi,
nggih tambah protein durung usum MBG NU wis usum MBG kan biyen wong bolak-balik mangan berkat iki memenuhi MBG napa mboten kuwi enten sambel gorengnya mboten enten wonten telure enten ayame enten kadang enten sate barang. Oh berarti sak dhuwure MBK lho niku. Porsi jumbo. Nyun sewu Bunyai. Hanya ada di NU Indonesia. Guru ngaji bayaran 200 sak wulan tapi lemu-lemu. Guru MI Ma'arif NU bayaran 500.000 tapi lemu-lemu. Enten mboten ngoten niku? Enten apa mboten? Guru TK Muslimat Bu, gajine 400. Mriki pinten? TK Muslimat pinten? Gajine? Lek teng desa-desa 300. Lek rodok teng kutha gangsal atus, tapi ya lemu-lemu toh. Jajal pikir wong gaji mung 500 sing wedok dadi guru TK Musliman 500 sing lanang mulang MI Ma'arif 500 berarti suami istri oleh duit sak juta sore tambah TPK 200 berarti sak juta 200 gitu anak ilu ya iso kuliah enten ngoten iki yon duwe sepeda motor enten nggih gadah griya nggih enten ngoten iki enten nggih yo lemu-lemu maksudnya makmur ngoten lho terus kepriben ngoten lho gaji namung sak monten tapi makmur krono sering oleh berkat ngono lho nggih ta oleh MBG Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad andai bayaran mung 500 kek ora usum slametan ora usum sate ora usum berkat lah yo mati ngadeg lho nggih ta lah NU ngenekne tradisi slametan ternyata wonten dalile wau sampun wau sedekah selama 7 hari niat ganjarane kangge sing sedo Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad Kanjeng Nabi juga dawuh as-sadaqah tadfa'ul bala sedekah iso digawe tolak bala Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad mara sepuh kula niku telaten nyelameti anake niki lahir Jumat Kliwon ben Jumat Kliwon bocah langgar ini dikekne panganan sekedare teng tampang ngoten ambeng terus ken mati kaya anak ini kuau dipun selameti ngoten dibancai mengke Jumat Kliwon ngoten malih bolak balik selametan ngen kula ngen pondok kula ben Jumat isuk selametan bocah pondok sedaya mam nedha mboten bayar alias gratis alhamdulillah para rawuh barokah sering selametan barokah sering sedekah lah sedekah damel tolak bala dek kapan niku panen pari slamet tanggane pangan tikus lho ngono ki lho as-sadaqatu tadfa'ul bala Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad dereng dangu niki diteri duit duka pinten puluh juta ngoten
Ya terana apa niki? Tebune panen Kiai, alhamdulillah. Tanggane dereng oleh SP surat perintah tebangi lho. Wis usum udan ngeten dereng oleh SP. Kadel udan bolak-balik malih randemen kadar tebune dulu Bu. Randemen ini turun regane murah. Ndelalah lo tebune Marzuki kuwi lho. Kok yo ndang oleh SP ngono lho. Wes pokoke sregep sedekah jan mantap tenan. Halo. Putra kula mlebet kedokteran bleng mboten tes. Sing nomor 7 niki mlebet kedokteran UNER bleng mboten nate tes. 3 sing dadi dokter. Saniki sing mbake dadi dosen kedokteran. Masuk tanpa tes, lulus kumlot. Padahal bapak yo bodho ngeten iki. Napa barokah sregep sedekah alhamdulillah. Penting nggih sedekah nggih. Makane kampung perlu dislameti. Wau enten dikire wonten maos hizib doa hizib nasor supaya kampung niki diparingi selamat aman. Amin Allahumma amin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Terus ngeten para rawuh, lek mboten bolak-balik mangan durung pate NU. Yo NU tapi durung jos tenan. NU jos tenan yo zikir, yo istighosah, yo tawassul, yo wiritan, yo baleni. NU tenanan sempurna NU ne zikir nggih, wiritan nggih, sholawatan nggih, tawassul nggih, kirim donga nggih, nedha. Ya niku NU tenan. Tak sawang iki rapate NU panitiane. Renek mangane iki piye? Napa? Sampun. Aja ngapusi lho. Lek NU tenan kudu ana mangane. Dalile teng pundi teng kitab Ar-Rasailus Salafiyah karangan Muhammad bin Ali bin Muhammad Asy-Syaukani halaman 46. Kana sahabatur rasyidun yajtami'un fi buyutihim wa fi masajidihim wa bainahum nabiyyuhum sallallahu alaihi wasallam yatanasadunal as'ar wa yatadzakarunal akhbar wa yakulun wa yasrabun. Biyen para sahabat niku nggadah rutinan kumpul teng griya-griya, cara mriki yasinan, kumpul teng masjid-masjid, cara NU jenenge Lailatul Ijtima. Ngoten niku mbiyen sahabat. Acarane mau syair bergantian. Cara mriki dibani lho Bu, maca syair gantian. Halo. Wa yatadzakarunal akhbar, lalu ada yang menyampaikan informasi jenenge kultum, kuliah 7 menit. Bakdo acara wa yakulun wa yasrabun. Apa kuwi? Wa yakulun wa yasrabun. Niki enek wa yakulun napa niki? Enten wa yasrabun. Nah, berarti NU tenan nih. Lek renek saya buat perhitungan. Kok kapan-kapan diundang mriki malih kula mboten gelem dugi. Kecuali panitia janji enek mangane. Cocok napa mboten? Cocok nggih?
Terus kadang nang omah lho wis mangan. Ke opo perlu ning pengajian enten mangane. Sama nang omah Bu, nedo paling bismillah ping pisan. Kuwi elek kelingan. Nedo teng mriki. Lamun jenengan lali ora bismillah, ra masalah. Wis dizikiri enek 10 menit Bu. Nggih ta? Wis diwacane hizib nasor bareng. Wis diwacane Quran bareng. Wis diwacane sholawat bareng. Jadi panganan sing teng mriki niki mambu barokah sholawat, mambu barokah hizib, mambu barokah istighosah, mambu barokah wacanan ya beda kalih nedo sing teng griya. Dil marzuki dadi koyok ngeten iki termasuk barokah cilik bolak-balik nedo. Kok MBG itu berkat sampeyan nih dirubah-rubah istilahnya. MBG kenapa? MBG, oh iya makan bareng gratis. Iya betul. Makan berkat gratis, berkat ya mesti gratis. Masya Allah, barokah bolak-balik nedo berkat, gizi cukup, protein cukup, nutrisi cukup, ketahanan fisik saya. Halo, mboten gampang ambruk, mboten gampang gopok, nggak gampang loro-loron poro rawuh. Barokah MBG. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Hadirin hamakumullah. Pun ke NU-an ngoten niku wau. Monggo tetep NU, ternyata NU padha karo ajarane Kanjeng Nabi, sebab NU nderek Imam Syafi'i nderek guru-gurune ngantos Kanjeng Nabi. Pun berikutnya salat nggih nderek NU gitu. Halo, salat nderek NU. Satu, NU iftitah Allahu Akbar kabirau walhamdulillahi. Halo, Allahu Akbar kabira walhamdulillahi wa subhanallahi bukratau. Ngeten apa mboten? Konco di luar NU iftitahe biasa mboten ngoten niku. Kita maca kabira dalile Sahih Muslim nomor 630, pancen ngoten niku Nabi mengajarkan iftitah pakai kabiro. NU lek maca Fatihah mawi maca bismillah. Nggih napa nggih? Kanca di luar NU kadang ra maca, langsung alhamdulillah. Hadis Bukhari nomor 5046, Kanjeng Nabi menawi maos Fatihah diwiwiti kanthi diwiwiti dengan bismillah. NU kunut subuh Allahumma hdini fiman hadait. Nabi juga kunut subuh, dalile Sahih Bukhari nomor 1001. Oleh tahiyat juding mawon illallah, ora usah diubah-ubahke. Drijine lho mboten usah diputer-puter. Nabi juding mawon, enggak atik digerak-gerakkan. Niku hadis Sahih Muslim juz 1 halaman 408. NU badha salat jamaah dijak wiridan. Nggih. Wiridane dibaca keras. Perlu ini nopo, barangkali ada yang baru masuk Islam, barangkali ada yang awam tas belajar sholat, le imami telaten ngajak bareng, ngajak moco bareng, bendinten
Sing awam niku mengke dangu-dangu apal. Penting mboten wiridan? Penting napa mboten? Hadis Bukhari Fathul Bari juz kalih halaman 324, Nabi dengan sahabat, Nabi bersama sahabat ba'da jamaah, wiridnya juga dibaca wiridnya juga dibaca keras. Dil NO bubar jamaah salaman apa ngacir mawon? Salaman apa ngacir mawon? Napa malih mumpung panggih ketua muslimat ya? Salaman. Halo. Nah fatayati IPPNO teng ketua muslimat ojo ngene salamane ngawur ae. Karo tiyang sepuh salamane kedah cium tangan. Nabi kali sahabat nggih ngoten niku. Bubar jamaah, sahabat nyepeng astane Kanjeng Nabi, terus diusap-usapaken teng wajahipun. Jenenge sungkem, Bu, cium tangan. Sahabat ngoten niku, makane NU nggih ngoten niku. Dalile hadis Bukhari nomor 4377. NU lek ngimami maghrib senengane kul huwallah. Nggih napa nggih? Ngimami traweh 20 rakaat remenane diwacane kul huwallah. Zaman Nabi biyen wonten sahabat Ansor ngimami teng Masjid Kuba, surate mesti kulhu. Napa? Surate mesti kulhu. Mirip lare-lare banser niku. Lek kon ngimami mesti surate kulhu. Dipun timbali Nabi ditangkleti, nyang apa kowe kok maca surat kulhu terus? Jawab tiyang niku, saya memang mencintai surat kulhu. Nabi dawuh, karena kau mencintai surat kulhu, kamu nanti pasti masuk surga. Niki wargane ketua muslimat Semarang niki ahli swarga kabeh. Yakin? Kenapa kok yakin mlebu swarga? Sebab senengane maca surat kulhu. Jajal di imami maghrib, imami maca nyun sewu amma yatasaalun, lek rada gremeng. Tapi begitu imame qul huwallahu ahad, nah cocok iki. Kabeh niki seneng kulhu to? Hadis Bukhari nomor 774, Nabi dawuh hubbuka iyyaha adkhalakal jannah. Karena kau mencintai surat kulhu, maka kelak Allah memasukkan kamu ke surga. Muka-muka warga NU mlebu swarga kabeh. Amin Allahumma. Yang terakhir, hadirin rahmakumullah, nyuwun kanthi saestu, pengalaman kula tumbas ayam potong resmi teng toko-toko resmi yang menjual ayam potong berkop sertifikat halal MUI sambunan. Niku ternyata kadung kula tumbas, kula delok, kula periksa bekas sembelihane, ternyata tidak memenuhi syarat. Berarti batang, berarti bangkai hukumnya haram. Kula suwun tetap hati-hati, senajan tuku di toko resmi berlabel halal. Kula nate nedo, enggak nate beberapa kali teng rumah makan lesehan. Napa niku? Sing karo sambeli apa jenenge? Lalapan. Kan biasanipun lalapan sak keluarga ngoten ayame utuh, lah ngeta. Nah, sakderenge kita tedho, ayam sing wis digoreng kita priksa gulune, bekas sembelihane, ternyata enggak memenuhi syarat juga. Hati-hati para rawuh. Minuman olahan atau apapun,
juga atos-atos khawatir ada unsur yang haram tidak memenuhi syarat menurut syariat. Pun terus pundi sembelihan yang sah, terus pundi sembelihan yang tidak sah. Saniki jenis makanan. Laron haram. Ojo mangan peyek laron. Anake tawon alias tolo haram. Ojo mangan botok tawon. Paham nggih? Paham nggih? Bekicot haram. Ojo mangan sate atau krengsengan bekicot. Kodok haram. Ojo mangan krengsengan atau sate kodok. Yuyu dos pundi? Yuyu kali haram. Rajungan ini mirip-mirip kepiting tapi sikile rodok lemes, rodok dawa. Tas dientas setengah jam mati. Kuwi jenenge rajungan halal. Kepiting sing rodok lemu-lemu niku. Halo? Begitu digoreng abange nemen niku kepiting. Enten kiai yang menghalalkan, tapi juga banyak kiai yang tidak menghalalkan. Kangge kita tiang awam, kula piyambak mending boten nedo kalau kepiting. Tapi misalnya sumerep konco nedo, kula yang boten nglarang. Karena masih ada kiai yang menghalalkan. Deal. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Sembelian ayam, sembelian yang sah, belai di bawah gulu menjing. Beberapa sing tak kandak nih boten sah niku ngetoke sak dhuwure gulu menjing niku haram. Yang kedua, ngetoke di bawah gulu menjing dan hulkumnya putus, mariknya putus. Hulkum niku jalur nafas, mari jalur makan. Sembelihan yang sah di bawah gulu menjing, jalur nafas putus, jalur makan juga putus, dua-duanya putus, baru bisa dilepas. Kasus di sembelihan lek beleh ngene tok lho Bu, kula mriksa langsung. Ngono tok. Padahal lek kita arep selamatan beleh jago, dicekeli konco, madhep kiblat, ngono to carane mbeleh. Terus bismillah. Lajengi durung tak culni sebelum dalane nafas putus, dalane mangan yo putus ngoten niku. Ngethoke kudu sak ngandhape. Ibu-ibu lek benjing belanja teng pasar, sak durunge ditumbas dipriksa rumiyin, mbeleh niku sak dhuwure napa sak ngandhape. Ojo tuku sing belai sak dhuwure teng apa? Gulu menjing. Terus sak ngandhape niku sing ditumbas, sing jalane nafas putus, jalane mangan juga putus. Nomor 3, bekas sembelihane melowek. Pitik sehat beleh begitu tugel jalane nafas, tugel dalane mangan langsung buka cur ngoten niku. Meleh sapi dua-duanya putus cur ngoten. Nah lek niki nyuwun sewu mboten putus, getih netes mawon mboten cur. Krana getih netes mawon mboten cur, mengke setelah pitik niku mati masih banyak darah tersisa di dalam daging. Jadi kentaki dicakot sik wonten ketahe nate to ngoten niku. Lah ngono kuwi haram ngono lho. Jelas to niki? Jelas nggih? Terus kalau ketorone mbelai sah di bawah gulu menjing, jalan nafas putus, jalan makan putus, tapi bekas sembelihane mboten buka, mboten melowek, mingkem mawon. Niku pitik wis mati lagi
beleh. Teng Surabaya ada akal-akalan ngoten niku. Napa kok akal-akalan? Beleh pitik sampai 5.000. Lah pitik sekitar 20 atau selawe. Halo? Atau pitik 40 lah. Niku getih pun 1 liter. Lek pitik 400 getih 10 liter. Lek pitik 4.000 getih patang kintal, Bu. Wong-wong eman-eman kelangan bobot getih ngono lho. Akhirnya ben nggak kelangan bobot getih, ayam ini mboten dibeleh. Pitik urip langsung celum nih tong panas mati. Terus masuk nih mesin bubut. Setelah dibubut mati baru di sembelih. Ketorone dibeleh, tapi bekas sembelihane mingkem kui bangkai. Dil, paham nggih? Pun hati-hati tumbas sembelihan. Paling aman beleh dhewe, utawi mungkin Pemda atau wakil bupati maringi yatra teng kanca Ansor niki 5 juta. Duka yatra keng pundi kula mboten sumerep. Damel tumbas mesin bubut ngoten lho. Damel bubut ayam lho. Nah, lare-lare mengkeken sowan tengene Rois Ranting atau Rois MBC takon piye carane mbleh sing bener, carane mbeteti sing bener, carane ngumbah ben suci ngoten lho. Lek wis paham tenan ben bocah-bocah Ansor nggak ada usaha sembelihan ayam cap Ansor ngono lho. Cocok toh? Halo, sembelihan ayam cap Ansor di bawah binaan Ketua Muslimat Semarang ngono lho. Resmi tengene karduse ngoten niku. Halo, lah wong-wong muslimat sapa disuwun lek arep selamatan tuku neng produke Ansor ngoten lho. Setuju toh? Siji mesti halale, gitu. Siji mesti halale. Nomor kalih para rawuh, mungkin organisasi yo kelebonan kas ngoten lho. Mboten napa-napa per kilo mbati 1.500 lega akeh lah. Lumrah nggih. Mbati 2.000 yo ora apa-apa. Mbati 500 sing 1.000 dingge gajine bocah-bocah sing kerja. Setuju? Nah sing 500 dibagi NO ne 100, muslimate 100, ansore piro iki? Ya lek ngono ya muslimate 200, NO ne 100, ansore 200. Ngoten sae lho para rawuh. Terus kita niku damel grup WA. Sapa sing pengin tumbas pesen lewat HP. Mungkin jam 12 bengi pesen ditutup. Terus direkap dijumlah dina iki sing pesen 3 kintal. Ya bengi kuwi mbeleh mung 3 kintal, isuk kantun ngeter-ngeteraken. Wah, jos tenan lho niku. Kita niku TPQ sampun, alhamdulillah barokah TPQ macane Quran padha bener. Diniyah madrasah sampun, alhamdulillah barokah diniyah madrasah. Kita fikih bener, ngibadahe nggih bener, tajwide bener, alhamdulillah. Terus barokah nderek NO wawasane bener, akidahe bener, barokah nderek thariqah qadiriyah naksabandiyah, wiritane noto atine yo bener, tapi barokah durung melok bersembelihan Ansor. Kok barokah? Gara-gara dereng tuku sembelihan teko Ansor tidak dijamin makanannya halal.
layak nopo lek enten tiyang salate macane bener, rukuk sujute bener, noto akine bener, wiritane bener, bakdo niku terus mangan genduren belai batang, nedo genduren belai mboten sah, kan yo konyol loh, konyol nama mboten, konyol banget. Lek iso sak nedo-nedone yo kudu bener, deal nggih? Pun kapan-kapan kula nyuwun WA niki kiai di foto atau di video niki kiai lari-lari Ancor Bergas niki tasik beteti insya Allah gampil akeh yotro ngeteng Pemda wonten yotro non budgeter barang to nggih to. Muga-muga gampil mawon. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Terus kula halo dalam suwun siapapun yang punya usaha madhep mriki lho Bu, punya usaha damel minuman susu atau es krim atau makanan apapun, mohon hindari, tak ulangi, mohon hindari pakai zat pewarna karmin. Jangan pakai zat pewarna karmin, meskipun itu dinyatakan sah oleh MUI, tapi NO Jawa Timur Bahtul Masail memutuskan karmin haram. Karmin iku nopo? Karmin iku uler le umure sekitar 2 wulan, rupane abang, nempel di daun nanas, nempel di daun terong, nempel di daun katus, ngoten niku. Mengke lek pun abang beranang koyok warnane darah, terus dipanen dalam jumlah besar, dijemur sampai kering, terus digiling jadi bubuk berwarna merah, dicampuraken teng minuman olahan, dicampuraken teng makanan olahan ben berwarna merah. Lah niku lek jenengan tedo, jenengan nedo getihe uler ngono lho. Paham toh? Makanya NO Jawa Timur tetap memutuskan hukumnya haram. Dong napa mboten? Nah, pabrik olahan, halo, madem mriki, pabrik makanan atau minuman olahan yang selama ini pakai karmin, monggo segera beralih untuk zat pewarnanya, beralih jangan karmin, beralih pada zat pewarna nabati. Dil nomor dil. Lah panjenengan Bu tumbas lipstik merah, sak durunge dioserne lambe, saman waca dhisik pewarna merahnya pakai apa? Nabati, monggo dipakai. Karmin ojo dipakai. Lek pakai karmin tetep mau pakai, podo karo uler karmin wau mok cites metu getihe to. Getihe mau oserne lambe ngono lho. Podo karo ngono kuwi. Halo. Tumbas atau kula es krim atau apapun, minuman susu olahan yang warna merah, mohon sebelum dikulak, mohon sebelum dimakan, diperiksa rumien ada tulisan komposisi, gitu. Kalau ternyata pakai nabati, monggo dikulak, monggo didahar, monggo diunjuk. Kalau pakai karmin ojo. Deal. Kulo maos alasan MUI menghalalkan, alasannya karmin aman untuk kesehatan, makanya halal. Terus kita jawab, aman itu tidak otomatis halal. Contoh, niki Islam
nyembelih ayam bismillah sah, aman, halal. Wong non muslim atau wong musyrik nyembelih ayam bismi Nyi Roro Kidul wis dibeleh, darah juga keluar, aman apa enggak untuk kesehatan? Aman. Apa halal? Mboten lo, aman itu belum tentu halal ngono lo. Dong wong Cina ribuan tahun makan babi sehat. Wong Papua pesta bakar babi toh sehat. Bagi kesehatan makan babi aman untuk kesehatan. Halo, apa terus halal? Mboten, aman itu belum tentu halal. Nah, kalaupun karmin kau katakan aman bagi kesehatan, aman tidak menjamin halal. Dil napa mboten? Dil napa mboten? Sepindah malih yang mungkin punya usaha damel minuman olahan, mohon hindari pakai karmin, atau enggak usah diwarnai ora masalah. Putih yo enak toh. Halo, lah enak toh. Ijo kan yo enak toh. Enggak harus enggak harus merah. Lah warga tetap harus baca tulisan komposisi, sebab kadang gambar ini gambar stroberi, dikira pewarna merahnya pakai stroberi, tapi ketika dibaca komposisi belum tentu nabati. Ngoten lho. Dil Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Pesan paling akhir kula suwun tetep nderek kiai mawon. Nggih. Sing duduk kiai padha islame nggih monggo saling menghormati. Bagaimana dengan muslim Cina duduk kiai padha islame pas seduluran? Nggih napa nggih? Bagaimana dengan muslim Arab wong padha islame nggih ukhuwah pas seduluran? Tapi anggenipun manut dawuh, manut fatwa meguru, dicekeli tenan dawe sampai digawa mati, kuwi manute teng kiai. Lek manut di luar kiai, saya nggak njamin. Kulo nuduh mboten, tapi njamin nggak berani. Sebab misalnya yang non kiai Arab kuwe lek Saudi akeh Wahabine lho. Nggak jamin ahlu sunnah wal jamaah. Arab kuwi lek Iran akeh Syiah lho. Nggak jamin ahlu sunnah wal jamaah. Halo, lek Afghanistan akeh Taliban lho, radikal. Lek Mesir akeh Ikhwanul Muslimin, roto ISIS ngoten niku. Lek Suriah, Irak akeh ISIS dan banyak komunis, karena partai pemenangnya Yaman Bororawuh. Yaman yang mana? Yaman Utara sing kathah Wahabi. Yaman Selatan kota Son'a dan Aden sing kathah Syiah Zaidiyah. Partaina komunis. Kula mboten nglarang, mboten menvonis, mboten memastikan, tapi nyuwun sewu krana Saudi akeh Wahabine, kita kirang aman. Krana Iran akeh Syiah kirang aman. Krana Suriah akeh komunise kurang aman. Krana Afghanistan akeh Taliban kurang aman. Halo, krana menapa wau Yaman Selatan kata Syiah kurang aman. Lek nderek bunyai, halo, ketua muslimat aman. Halo, lek nderek kiyaine dhewe aman. Nderek Gus Fauzan aman. Nderek Lirboyo
aman. Derek Peloso, aman. Derek Tegalrejo, aman. Halo. Derek Krapia, aman. Derek Saudi, engko sik ngono lho. Tapi wong kono podo Islami, yo ayo saling menghormati. Tapi sekedar saling menghormati, lek nderek tenan sing didereki kiyaine dhewe. Sinten sing didereki? Sing didereki sinten, kono apa kene? Sing didereki kiai, ngono lho. Aja iko. Sapa sing didereki? Sapa sing didereki? Kiai. Napa? Kiai. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina wa la ma'ana wa la minna shaqiyan wa la mahruman wa la matruda bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa atina wa la tahrimna wa ardina wardu 'anna وآثرنا ولا تؤثر علينا. اللهم إننا ضعفاء فقونا وإننا أذلاء فأعزنا وإننا فقراء فارزقنا. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين. Monggo akhir majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.